warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indarati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, ya Allah, ini uang sandaya, ini apa teku klambi. Mbah tokone ini mbah ijek buka mbora, tapi aku harus menghubungi owner guys. Yo karena iki wingi-wingi kenapa gak ndang budal, karena iki yo bakul es. Lina yo acarane akeh yo. Ronorin-ronorine kayak sing kudung ireng guri kayak yo alasan terus nek dikon gini mbane apa nek sing pucuk ngono guys, malah kuwi mbuh sapa kuwi wis ora dadi adikku ketok wis tak corek ketok e. Lha wong ya ini ana idolan rene mbok pisan yo. Kepindho ndi? Sing tak kon sikap tobat kan siji tok pembisan kok. Sorry, gue tahu pembisan. Masa? Iya. Wis guys, biar keseruane kene nonton aja di skip. Cus. Panggung pertama iki ya Allah, mbak nek sing cocok mbok. Iku sapa ne? Isi mbak. Wis sing connection. Oh, ya nek mbak in. Sudah tantang. Kalau ning jero jare mbake jek ono. Iki lho apik. Sapa iki? Mana ya? Mana ya? Mbak apik kok, mbak. Oh, api. Anu pora, warnane api pora. Apa denim ku ana tau denim jajal dikit ana sih. Oh, iya. Iki model piye? Biodo. Iki lho sing apa jenenge? Katara gede. Saya kok mbake jajal boleh. Mbak ini harganya berapa, Mbak? Mboten apa? Mboten apa, Pak, jare Mbak E. Teng mriki cowoke mok niki tok, Mbak. Nggih. Model-modele nggih niki tok nggih. Nggih. Jawa iki mboten apa, pe lempar jumroh. Oh, apik iki. Matun. Ya matun, gak ndut. Mbak, tuku lah ngono kuwi yo. Ya, lha opo aku ngene iki? Bocah iki bukan bodo-bodo iki aku kudune nganggo klambi. Apa iki kowe? Ya ora apa aduh ya. Ya wis iki. Iki jane mak e ambek ibu nanti gorene cocok guys. Iki seneng. Iki lho kaplan iki. Lah wong dhek renane gak duwe pikiran iki. Mak ibu iki. Gina. Jadi mbak ini jero kene cek, Mbak. Ya, ya Mas Andi. Permisi Mbak. Iya. Yeah. Iya udah nggak ke? Delok. Oh iya. Kilo belanja. Nah, kilo. Nah, ini si model abaya abaya. Sehatan, kau nggak kudu ngisak kok. Iya iya. Untung aja. Aku yang miliknya Mbak, aku yang dia abaya abaya kayak gue emang. Kilo Mbak kelelawar. Nah, nah. Kita lontong cepet nana. Saya guys, kameraku tak lapan nih guys. Tapi Mbak. Bangku. Terus aku parakku nek ndi? Nek abaya-abaya nang nek. Ngeri tapi abaya iki jajal kalian pemirsa. Sing tim abaya tahun ini, jajal engko komen ning kolom komentar. Dak simmer-simmer kan. Oh, enggak pemirsa. Sesuk. Tapi karo sering TikTok ku ora. Lah iya wong metu koma langsung celing. Tapi cahaya alahi ilahi. Yo gak enek sing duwe simmer gak nek kene. Sampean bahan simmer gak enak mbak, yang meling-meling kok cahaya ilahi itu gak enak mbak. Yo iki paling iki. Tapi ku ku mengkilapi biasa. Tapi kurang. Ku jenis simmer iki sampai sing cling ngono lho. Sumpah kontras dah ning kamera. Enek sing foto nganggo simmer kuwi. Simmer 2024 simmer-simmer. Oke. Wis guys. 2024 simmer-simmer. Simmer-simmer. Pakai. Jangan lupa pakai simmer. Jajal ya, uji coba neng Dio ki lo jajal wajahnya jadi kini, kini, jadi kini. Terang pora. Ijo lo, ndang jadi terang pora deh kaki yo. Kaki. Mana yang aku lama? Suwi mah. Mesto, yo mana yang iki iki kok wajah jadi wajah iki jadi cerah pora ngono lo maksudnya. Lama yang digeret. Halo bu, mau belanja bu? Sampun. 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 Nggih. Ayo digage, guys. Sing milih, guys. Wis dadi siji ning kene kabeh, guys. Sing milih-milih iki malah ngeri-ngeri iki gamisane ning kene. Aku lapar lho aku. Iya, iya, Tan. Kok tak beliin, Tan?
Lina ndang milih, salah ndang milih, ayo ndang gage milih. Lah ning kene kabeh ae. Lah iya ning kene kabeh. Mati iki kemarin iki ning asit ning kono. Iya padha ae. Ora maksudnya ning dhuwur kan malah campur sepatu karet. Malah kaya suambekan malah. Ning kene soalnya urung akeh sing roh, Mbak. Lah iya makane daripada engko jadi akeh sing roh ning kene, iki mumpung urung anu ndang gage. Mending. Kowe ndang golek ayo. Yang laki-laki, aku sudah wedok ae. Wasalwa. Kamu udah nyari, gak usah nunggu aku. Udah nyari. Aja liyane dontok terus kayak gumtok piye. Penang di iki apa iki? Nek iki maksudku kan bahannya gak terlalu sumuk. Nek iki sumuk gede, banget. Tapi sumuk. Pasti iki aku mencarikan Penang dulu ini. Pengen golek nang Mbak Intan sik ben maksudnya gak bingung yo. Nek liyane kan gampang tongko. Gampang. Aku iki kalau kambi apa gampang. Tapi ini modelnya unik sih, Pak. Modelnya unik sih. Iya, enak. Maksudnya kawan revis. Makanya gue iya, Allah, Gusti. Iya, kondisi ini mau entan. Oga intan tok sih, kawan ini. Nah, di depannya tepas angin sana sama Mak Dek Dio. Ya Allah, ruwet guys ini. Nah, angger milih klambi, ruwet ini. Untung repai kok gati. Oke, tangannya mampu sih, Mbak. Tapi gak roh awake. Mbak, ruang gantine. Boleh ya, Mbak, dicoba ya? Ayo, dicoba, guys. Kowe ndang milih ning lanang-lanang, kowe ndang opo ndomblong ning kene. Mbak, yang cowok-cowok teng kene. Iki cekeli. Belakang, Mbak, yo. Ning belakang. Nah, oke. Okay. Ben salah sapa kowe lanang dhewe kok. Wes iki ben diganteni sik, guys. Apa, guys? Tidak sedengnya, Wak. Lagi rapa ini masih gede lho, nah. Tapi wis, api iya, jajal teka ukurannya nama nama enak. Adiknya yang gini ngunuk kuih. Ini, Wak. Ini lho, Mbak, yang cuma ini ngunuk kuih. Menawa enak ukur-ukurannya. Kan orang duwe model ngunuk kuih, adik rapa. Ya. Itu sesuai yang di display. Waduh. Anu, Mbak, umur 4 tahun. Umur 4 tahun tong pundi? Cobi njenengan paringi referensi. 4 mau 5, Mbak. Ya pokoknya mancek 5, Mbak. Jadi kurang besar ya, Mbak. Nyarinya apa kemeja apa? Nggih, ngeten iki, Mbak, modelnya setelan-setelan ngene iki lho, Mbak. Ben apik. Heeh, sing rondo anu nek iso ya sing kemeja. Aja kaos, Mbak. Heeh, mosok bodo-bodo nganggo kaos, Mbak. Nah, iki yo jelas ora muat iki jelas nek Dik Rafa. Mari nek gedhe iki modele ngene-ngene iki, guys. Ngene-ngene iki tok Dik Rafa, jane iki lho apik. Jane. Pripun, Mbak? Kayak kemeja gini, pundi? Jajal madhep rene wae. Di jajal. Sudah. Kan sampe jadi ngono kuwi nah. Kostum kayak gini mau. Sumuk. Bocah iki gampang reok, Mbak Marai. Mbok kayak ngono kuwi walah dibojati Mbak kuwi engko jelas. Stelan iki tuh belum ada Mbak. Enak yo biasa kaos-kaos ngono kuwi yo, Mbak. Di Mbak Intan. Anu gak pas gak Intan? Sabar yuk guys, pokoknya nek nonton anu wae. Iki anggap aja dirimu tak jak belanja. Bagus ya tapi Intan maksudnya nganu na. Dia ini unik ngono lho, enek konoan lepis e. Iki ne yo maksudnya iki nek ndek gak keringetan iki. Kuwi gak usah dibenekno mending. Iki. Heeh. Gak usah. Iki miring ngene lho, jane. Lah iya ning miring ae. Iki foto. Foto monggo, Bu. Ayo, nggih. Pengen sing ndi, Salwa? Pengen tampil beda kodokan. Itu warnanya ada apa aja? Hitam, krem, ambek moka. Ketoknya depan sendiri lah. Kamu nak item kok diseneni terus karo bunda kowe. Apik jawab kuwi ngono kuwi wae. Dua-duane bagus sih, njajal templekno ben Mbak Idah roh. Njajal sing satune. Nek nganggo iki wajam kalah rontok peteng.
nek nganggu iku padang. Menurut tem sing rontok peteng ya. Nek nggo salwa lho, kulit salwa lho. Piye? Iya, sing kiri. Lah kamu sukane ndi aja ireng, sing penting aja ireng. Aku bingung. Iki lho, iku engko ya, jeronane iso mbok kei apa manset polos atau iya manset bisa manset. Sweater iso. Lah iya koyo sing bermotif ya iso. Ngono iso mbok sesuaikan yo yo nah yo. Heeh. Kowe ndang milih. Mang iki dekne wis entuk siji, guys, tapi iki sing dienggo metu-metu tok, sing koyo apa nduren ngono kuwi. Sekalian gak jeronane. Jeronane gak sekalian ini lho, wah kayak gini lho. Di sini njajal golek sing uga alay. Iki wah kayak jas modele ngene iki nggih. Sini, ayo. Iki internet. Iki warna ngene iki mbak. Warna ngene iki ketoke. Wih, ayo sing pendek. Cih, ngantuk. Kan aku ketok ganteng. Lengan panjang ketok apa? Ketok ganteng e. Mentok tak pancal. Wes iki yang udah dapat berarti Intan, Salwa yo. Sing sandal itu tadi siapa? Mas njaluk sandal. Iya. Iki sandale 35. Nek dikei banyu momo. Ya Allah. Terus iki berapa tadi? Iki gak roh kita iki. Pira Mas? Njaluk karete sampean, Mas. Njaluk karete iki pira nan? Tadi batang puluhan, batang limo kali, Mbak. Wes ndang ayo sing urung-urung urung tok ndangan kuwi ndang kuwi sing piye? Sing coklat, yo ndang dijipok. Iki. Aduh sing kuwi ya ora nduk peteng yo. Jadi dipilih nang iki iki opo iki, Mbak? Kepetengan ndak. Kuwi iki api kuwi mau tapi. Soalnya kuwi resik. Aku sate man. L. L opo XL? Apik kuwi kok e. Iki namang ndi wis entuk puro? Nek ruwet-ruwet iki M malah. Goli midi dress ae, Mbak. Kau tahu kan? Intan mas, anu tak jak lesehan gini sih guys. Kembang melok wirawiri cah-cahai benan sing golek benan. Kau aja gede-gede, aja dia aja terlalu tinggi nih sing longgar-longgar ya. Sing biasa aja longgari. Sing XL gak enak. Enak tak kok bagus lekon golek noah. Wes, ben ruwet kui. Kenapa ya sing biasa? Nek Salma, kamu dalemane enggak? Dalemane enggak ada. Sing ngono ki rodok ene sing mepet-mepet, dadi ning kok ben ketok api. Sing kok ngene iki ya. Sing kok ngene-ngene iki ya. Bagus wae jane mbok kasih yang agak ada motive. Ben enggak polos-polos gitu loh maksudnya. Coba ngono di anu coba. Wes coba, coba sik. Dijajal sik yo. Ijang sik. Wala. Kowe kok ngorong kowe? Lia-liane siji. Oh, iki ditukokno. Sapu kokno singlet loro nek. No, ha iya, wis sandal karo kuwi ae. Kuwi ilang. Liane wis. Iki. Iya, ono. Ora sida dikak. Ora sida dikak. Lah piye XL, XXL. Iki XXL. Nah, iki lo mending. Jae madhep rene, yo. Wis. Ngapain nih? Udah calon ga? Ya wes, mending gue sekali-sekali ngene iki. Ning omah wes dorong ngene iki ya. Warna kuwi, ning omah warna apa? Warna ijo untuk coklat. Ijo be coklat. Ya wes kuwi ae. Mang aku nyoba nang dhewe sing ireng gak cocok. Wes api iki marunah api ya. Wes, wes kuwi ae wes entuk. Deal ya. Deal. Wes, seneng ora kuwi? Iki ijo cocok kono. Eh, seneng ora? Iya, iya. Iya. Wes, saiki nang ngene nanti mang tak kulek. Wes, ayo, liane. Ayo. Menghemat waktu. Iki Lina iki ruwet iki jelas Lina. Kan mending alung bodor ini. Kowe gak roh ya sampe ning diket mang ruwet teh kowe pilihan. Kalau kowe nganggo sing mepet-mepet ngono kuwi ae seneng anem. Nderek kuwi kok. Heh? Nderekku kuwi lho. Ya wes ora apa-apa, nganggo kuwi ae. Nene-nene. Iki wah. Kok iso aku kok ngrasakno kok ya Allah, ya Allah. Iki ayo, duwe frale. Aja sing ngono kuwi. Ngene iki aku duwe kok ning omah. Yo wis, sing ditukokno mbok edah kuwi. Yo wis berarti frale tok ae, Pepe. Heeh. Kok usah durane aku semumet golek durane kalian. Wis jangan golek ge.
Lina gyo. Dang nakrop ana ape tak kemplok bisa. Aku gyo nakrop tapi iki karo katok anu. Gyo. Ya yo Lina ya Lina. Wis hebat kuwi. Aku iki tau. Soale harapane kene iki wis ning kene tok. Ning liyane wis habis. Padu habis kabeh. Rame banget. Mas yo. Mbak Intan ning kono ae apa leh yo aku yo. Aku leh pindah haluan gak? Ning ndi? Aku udah serah ya sama saya telu. Mbak sumpah Mbak aku gak seneng gini-gini. Aku gak kumpul ngaku kami gini-gini. Bayangno Mbak Raiku Mbak, bayangno. Api Angguli. Kok mire wawa. Apa tak syuting Mbak Repa bareng kok. Api iyo na yo. Mangane nek promo Mbak Duster 100.000 telu. Gak. Yo nah, aku ya lo mending ngene iki lo. Kowe iki men. Ya aku lo bling-bling kok terus kudunge shimmer. Shimmer-shimmer. Yo apa Mbak, aku kudu ngene ya buka kok batang. Ora. Mbak shimmer-shimmer. Paling kok coro sithik ning kono. Mbak ya Allah. Linai, kowe iki jane mau tipe menek sing seneng perehna. Gak enak banget. Padahal sawangannya wakil waktu api yuna yuk. Gak ngerti kan. Tapi itu kayak gak enak sengkolat pun enak hati. Makanya aku kena sampai pindah haluan aku pedester. Satu sewa telur. Mengerikan banget. Tapi ya apa diganti sesok aja. Sesok gue liat yang dineh ngono ya. Jadi ini wagi guys ya. Jadi ini api yuk. Tapi cuma ini aku sih ini gak kena ukuran. Lah iya soalnya sangat maksudnya menawa menawa enek sing cocok kasarane. Tapi iki ndekne kedawan soalnya gak ukurane Lina. Ya biasane nek angger tuku ning online ngono kuwi kudune pira panjange? Gak bedelok. Pasti pas dhewe, tapi pol cilik. Pol cilik kudune. Berarti ukuran M ngono kuwi. Ndi, Pak? Iki. Masalah ayo kelopi Mbak kene. Apa? Kambine lho, tak gawe di kok jubah-jubah wong ri. Nek Lina iki yo ndekne gak anu. Gak cocok karena kedawan. Nek Repa gene sing cocok motif. Ndekne kudune motif e koyo sing devil. Neraka ngono kuwi ndekne. Ini kudune sing gambar gendruwo. Yo kok iki ngene iki maternal, ngene-ngene iki ndekne senengane. Karo yeah, apa? Abigail. Abigail sing kuwi. Ngono kuwi dene cocoke. Nek dikon nganggo ngene-ngene iki gak iso. Kambine Abigail yo. Delok wong ireng-ireng rukoan ngono kuwi dene wedi, Mbak. Dene langsung menciut dene. Rawani mengguri. Gak masuk. Jambe rungan. Pepe apa neh, Pak? Apa? Perangan gede. Ben piye? Kuwi ape opo? Kayak wong ape gedhe Jumatan lho. Gah, gah. Wis ayo. Nek ora cocok yo wis ayo. Ki dadi sing wis entuk ki kabeh tapi kecuali Lina karo sapa karo Mbak Repa yo wes sesuk golek neh guys simmer ben biye nganggo ngono kuwi lah kan ning TikTok 2024 simmer simmer wes guys ngono ae guys yo iki daripada engko Mas Dimas dan gage selak mantuk. Soale juga apa wis perjalanan pulang, guys. Mending dilanjut sesuk ae. Wis iki santuke, guys. Oke. Okay. Makasih yo Mbak Enda. Sama-sama Intan yo. Intan udah ngantuk? Mboten. Lah dek wis lemes ngono e. Wis guys, iki ape perjalanan pulang yo insyaallah sesuk nek semisal ada lego-legone bakalan ngajak Repa. Nah Repa ra gelem yo tak kei duwi ae ngono ae pemirsa yo. Gambar aku ki. Soale ndekne iki mari klambi ora begitu seneng guys. Wong klambi didoli lho. Karepku maksudnya kan adikku
bodoh-bodoh kan klambine yo ben anyar, tapi ini tak tekoki jerine wis duwe dinggo anu kopelan sak keluarga barungan. Sak keluarga barungan. Terus yo wis lah iki Lina roh dhewe yo pemirsa nek semisal ora seneng ora yo ora. Ora iso pokoke. Tapi dhek mau ndekne wis tok satu. Sing hem tadi. Iya, ndekne blus bukan hem. Ndekne wis entuk blus pemirsa tapi dinggo metu-metu kuwi. Ya wis lah, sesuk njajal kita ajak ke toko lain. Iki mau mampir mau dua toko, guys. Untungnya kene yo langsung di pikiran Rono yo. Guru-gurune yo dio kan. Tapi pomoan mang kan kene wis pernah kene mang nina aja, guys. Jadi Mbak Indah ambek Ibu Rono yo. Ambek main. Dan kuwi gak iso sama sekali di pihak uang. Timbang ambek kene sesekabe. Daripada semaput dan lia-liane dua emosi yo. Mending wis ora, guys. Sesuk ae ngalayai mending. Ngalayai mesti ngalayai. Wong-wong iki trek ngene iki, guys. Senengane nek tuku kambing dada-dada. Dadi nek iki makane kuwi kenapa nek wong zaman apa wong tuwae ngomongi ben tuku kambing dan saure bodho, soalnya nek bos bodho, ruame. Gak iso dipiyak-piyak. Yes guys, ngono iki ape perjalanan pulang. Jadi ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Jangan lali like, komen juga di-subscribe. Di-share saat kakek dinyalakan tombol notifikasi. Mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Tunggu tino ngomong kuti paringis keruara sepanjang umur. Mbak Indah kak iso, Mbak Indah ngoper kak iso tak siap. Ya mau Mbak Dede rezeki engkang lancar, urusannya dipermudah, dijauhkan dari marabaya dan juga musibah. Amin. Sing lagi sakit dan diparingi sembuh. Untuk pejuang garis dua, semoga dan diparingi momongan sing soleh-soleha, sing sakit ngangkat derajat wong tua, sing berguna untuk keluarga, amin, nusa dan juga bangsa. Amin. Dari konten-kontenku di jibu apie dibuat doele, jenenge menungso ora luput soko salah dan juga hilaf. Kita semua pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Mbak Indah. Yo. Ya sama-sama. Wes ayo kita OTW pulang. Apa? Sana thank you. Ngeri banget. Terus guys, bye pulang dulu.